Lur, riyaya Idul Fitri dipengeti nembe wae. Awake dhewe padha silaturahmi menyang wong tuwa lan brayate, uga ora keri tangga teparo lan kancane. Sak perlu siji lan sijine padha njaluk ngapura awit kabeh luput kang wis nate ditindakake. Lur, pancen wis sak lumrahe yen awake dhewe minangka menungsa ana luput ing uripe. Ora mandeng pangkat lan derajate, akeh utawa sithik bondone, serta apa wae kang dadi pakaryan lan agamane, ora isa selak mestine yen sapa wae duwe luput ing uripe. Mula wis sak mestine yen wong kuwi padha nyadari keluputane lan piye njaga awake ben ora mbaleni luput kang nate ditindakake. Lur, ana paribasan Jawa ngene: sedakep ngawe-awe. Nggambarake wong kang kegodha nglakoni maneh tumindak lupute senadyan sakjane ya wis ngakoni mertobat saka polahe. Wong kang kaya ngene biasane ora tetep ing atine satemah pengin baleni tumindak luput kang nate ditindakake. Kamangka sabdane Gusti uga wis nuturake, wong sing nyolong gawene aja nyolong maneh, malah nyambuta gawe lan oleh kasil sing kahalal kanggo awakmu dhewe. Mula lur, ayo padha dijaga atine. Senadyan pancen awake dhewe ora owal saka luput ing uripe, nanging piye carane aja nganti dibaleni maneh keluputane lan bener-bener lemretobat uripe. Aja dilalekake paribasan sedakep ngawe-awe. Kegodha mbaleni lupute senadyan wis mertobat ketoke. Wis ya, aku pamit dhisik. Gusti berkahi.